Rudha muntap lireke netap duka yayah sini pijojo bang mawinga winga wengis kumejot padoning hati durung percaya rasaning atiku yen aku durung nyumurupi pakartine Renuka ibuku yen mung jare Rama Begawan Risanggeni durung bisa mantepke rasane Jamadagni jajal Jamadagni tak pengin weruh secara pribadi. Kaya jagat iki tanpa timbang katresnanipun Kakang marang Yayi Renuka mula rasaku kumrangsang kepengin lan kumacelu daya-daya saben dina mung tansah ketemu adu memanis sing ulat kang kataman as mara samira nyirnake lukrah lan lesu yuk tutupna wong ayu ngilang kera Kang sama
aku sundul wiyati Yayi Renuka wektu kang wis suwe wis ora kena denetung cacahe nggonku sapatemon kelawan sira wong ayu Renuka mula kang saka iku ayo lelumban warih madu kekosok kang sari-sari sirnakno rasa pangrasa kang ora kepenak awit ning kene sing ana mung aku kelawan si Adi layak bapa risanggeni wis ora duwe rasa pangapura maneh marang Renuka ibuku jebulane kaya ngono pakartine Sentana Maespati lakon tak jangkah ilang nyawamu ayo tak pondong nyemot Yayi Tomo Dagni prajurit jumangkau dah mawur mangawawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula wara panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sebit sapa iki ana pawongan kodemit rambuté brintik tambuh marang aku Dama Dagni wah kowe anake Renuka ya pancene kaya mangkono dina sak mengko kowe ngakonana yen to kowe kuwi anake wong wedok ingkang jejemberi jagat wong wedok sing mlorot kembene aku andhane Adipati Citrarata jenengku Lingga Garda ya kene kowe wanuh-wani gendhak sikara marang sesembahanku dina sak mengko sesembahanmu kon maju mrene tak ngene giateng ndase
wani bergonjak marang ibuku Renuka. Ora kok jenenge bergonjak, pancen padha senenge, pancen padha geleme. Ibumu ki pancen wong reget, mula ora usah melu-melu mbelani. Dikaya ngopo lan kepriye? Hae sing lairake Jamodagni. Ora keduka minggat pecah diasmu dina iki edan ngemping loro genjah pati. Merangi tatal grajamu lena kaprayitnan lair kelawan batin ketandangan dening lingga garda tebya dadam melengsat igamu kelakon loncat nyawamu dina iki Jamodagni. Oh! Hitian weh.
uga minggat pecah balungmu. Yetno Loh, yetno sabar rangai wasamrana As. Menungso kurang tata ninggal marang tata krama wani ngajar kelawan Nayaka negara Maespati. Ayo ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Kowe prajurite Nayaka Maespati sing wani bergonjak ibuku. Oh, ora edep ora ngalih klakon tak ngokke sak dosamu. Cobanen.
bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi saksi son prawira tama Hi. Ah. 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 Woi. Ah. Eh. Eh. Ah. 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 Wah. Ah. He. Oh. Ah. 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 Ut. Hey. Wah. Wah. Hey. Hey. Woi! Ah! Ah! Ah!
Oh! Boy! Hey! Ah! Hos! Wah! Ah! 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 Sewu bareng maju, 100 bareng ambrus. Urunge tok irunge Citrarata sing bergunjak ibuku Ki Jamodagni. Candak tangane Jamodagni kelakon drendhok pengamun-amun. Endi liyane? Simbo, oh. Pirang-pirang ukara sing arep tak ucapke ning ngarepmu kabeh mau mung mandheg sesak ana ing guluku. Ilatku kaku merga kowe mbokku. Kenang opo? Kenang apa kodrate pangeran aku mbok kon nyekseni tumindakku sing kaya ngono? Apa lupute bapak? Apa dosane anak-anakmu? Kowe mentala gawe lelakon sing gawe regeting pertapan Jatisrana mbok. Jamodagni, aku rumangsa wis ora kaya dadi menungso. Tumindakku sisip keseluruh dalan buntu. Kawanitanku kebuntel nafsu. Ibumu wis letop jejemberi jagat nang. Rasaku wis mati. Ragaku ajur, kawanitanku wis rojah rajeh. Mbokmu mung dadi wong ingkang keli ing kekalen. Jamodagni, ora ana panebus sing dedosan kejaba mung patiku. Aku wis krungu kabar
yen to aku bakal dipidana pati sing mateni anakku lanang sing tau tak gembel sangang sasi. Ojo ndak nganggo tido-tido yo nang. Gage aku patenono. Ora. Oh. Aku iki menungso dudu kewan. Pirang-pirang lelakon pahit getir kabeh padha disandang lan dilakoni. Renuka ibuku, kowe mertobato elinga marang dalaning bebener. Mbok menawa isih ana ungup-ungup dalaning pangapura, pasrahno kabeh uripmu menyang sing nata jagat iki. Yo, aku bisa nindakake pamratobat lahir kelawan batin. Nanging aku dokno luwih dhisik Jomodagni. Aku tak wiwit sesuci diri supaya ketrima sing dadi panembahe simbokmu Yoli. Dewi Renuka rewa arsa sesuci jejamas ing tlaga Madirda. Ing tata gelar Sang Dewi Arsa mertobat mring Hyang Agung. Nanging sejatine amung golek lenane putrane nenggih Risang Jomodagni. Wus pantok pepuntoning tekad tinimbang rereget jagat angur boyo tekeng lampus kawusa kocap. Dupi wuninga ingkang putra Kirang Prayetna. Sang Dewi sigra ngunus patrem seblak kang pusaka keris jinajohake butul walikat. Pecah Sang Dewi kumambang ing toya.
Simbok, wis rampung apa durung lehmu sesuci kok suwe men? Simbok, Simbok Renuka wis rampung apa durung lehmu jejamas ana ing Kali Madirda? Simbok! Simbok! Kowe aja mati, kowe uripa. Kaya sinambring gelap jagate sang Jamadagni. Remuk rempu tatas rontang ranting kambah ing yoga kaprawasing kingkin. Ingkang minangka dadi lantaranging gesangira sang Jamadagni wis atinggal donya. Nglimpe sang putra kinasih gilang-gilang kuwandane kutah ludira meles kang ludira kawang-wang anelesi sarira sakujur. Kawelas arsa sang Dewi Renuka ing pangrasa dadya sumber papa tutu ing jember. Mendong ireng sinela tatit miwah ocehing bence manuk kolik amethuk layon. Kaya-kaya saking katebian ana swara kentongan pring ingkang uluk-uluk munyaku menclang kaya hambedah bedhao jantunge sang Jamadagni. Ora ngira kowe nglimpe aku suduk sarira kaya ngene dadine lakon. Kowe mati tenan Simbok. Kowe tiga ninggal aku. Bapa risangeni iki piye Simbok mati tenan bapa. Oh. Simbok mati, Bopo. Semangkahang terus-terus sumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk jagat wis kuncatan adil donya wis bubrah langkrah. Jagat iki wis kelangan kabecikan kono kene kebak dursila akeh wong cidra. Wong tuaku dhewe ya ngono. Bapakku pendhita sing ra gelem nampa kanyatan ibuku Renuka jarak marang Susila. Wong Maespati ya ngono.
Rajejeg kasatriyane ngrusak pagrayu nyures Tursijo. Para satriya-satriya Maespati padha picek matane. Diwas uripku sak wutuhe tak udhokke kanggo mulyaning bebrayan gedhe. Jebul tinemune muspra kaya wong sarah bau. Wong urip ora golek dalan padhang ning malah padha gedhekke maksiat. Aku wis ora sudi awor menungso. Aku moh dadi satriya. Aku kang bakal ngrangsang jagat. Aku dudu Jamadagni, ning aku Rama Barga. Bumi gonjang ganjing, langit kelap-kelap katon, lerken canging alis ong risang maweh keandrung sabarang kadulu. Sabarang kadul wukir moyak mayik saking tias baliwur. Sisan gawe lak bubrai jagatku. Wong Maespati yo melu dosa tumrap lakon iki. Titenono. Sapa wae sing klebu golongane priyayi. Sapa wae sing klebu penggedhe lan jenenge ana radene. Pethuk Rama Barga lak wadung dasmu pecah. Apa jenengmu? Aku Adipati Citrarata ya Raden Citrarata. Nganggo Raden. Kowe priyayi Maespati. Ya aku Nayaka Maespati, aku penggedhe Maespati. Mutyar. Iki sapa iki? Ana menungsa gedhe dhuwur nggawa wujute wadung. Jamadagni Rama Barga, kowe sapa? Aku Raden Setya Asmara. Ana radene kowe satriya. Aku satriya Mutyar. Raden Akbar Syahalam. Lah nek iki ora wani aku. Nek iki suci. Ora nate dolanan wong wedok.
Sapa ngguri kuwi? Lambine kok kaya pemain jaranan. Sing ngarep bojomu iki. Mboten bojo kula. Lah sing ngarepmu ki sapa? Bojo kula teng griya. Sing ngarepmu gendhakan kula. Mudar. Sapa iki? Deni operator. Kowe arep budal ning ndirek macak mlipit karaoke ning guyangan mudar. Hei, wes. Hei, wes, arek gawa wes. Praginceng pak pong bu bolang di negara wong kali codhe ngetan iline titah ulun nger Bargawa mandeka luwih dhisik yen ora ulun cupet mesti wae iki mengko bakale sangsaya ngombro-ombro ora wurunga jagat iki mengko mesti bakale giduh merga saka pangamuke Bargawa. Kowe dewa Narada. Ya pancen bener. Kena ngopo kuwi dadak ngendhek lekase Rama Bargawa. Ngene ya. Tripalungguhan iki pancen bener sing dadi sumbere pasulayan kuwi mung werna papat, siji bondo, loro wanita, telu kawasesan, angka papat panguwasa. Mula yen menungsa kuwi wis bangkit nyingkirke rubeda wijining pasulayan, yekti bakal lumintir nugrahane manggon ana jagate keluhuran. Kuwi nek kowe gelem Jamadagni. Ya mung kuciwane aku wegah. Uripku tak sengaja kaya mangkene. Aku emoh awor menungsa sing pakartine kaya kewan. Luwih becik Bargawa urip ana alas awor karo satu wana. Luwih becik tinimbang awor menungsa nanging patrape kaya kewan. Nanging sediamu sing kaya mangkono kabeh kuwi mau kleru Bargawa. Kleruku mapan ana ngendi? Ngene ya Bargawa. Sing nyidra resmi kelawan ibumu kuwi mung sajuga ya kuwi Dipati Citrarata. Nanging sak pethuke menungsa ndok pateni sing ora ana sambung rapet gandeng cenenge kelawan perkara iki. Kabeh melu dadi korban kagepok kelawan wadungmu. Apa kowe ora kecilik? Apa kowe ora kecilik lamun besok ketanggor kelawan sawijining menungsa ingkang sembodo malik jagatmu Bargawa? Tiwas kebeneran lamun ana satriya sing kuwawa nguntapke nyawaku. Lamun ana satriya sing sembodo nyampurnake sing dadi uripku malah aku seneng. Malah aku bungah. Ya titenana. Mbah ana jaman kapan bakal kelakone. Yen ana satriya sing kecondokan Bathara Wisnu, kowe kudu ati-ati Bargawa.
ngatasé lunga mak klipat iwadene ucape Bathara Narada sing pungkasan gawe prindhinge wuluku. Ya tak enteni nganti jaman kapan wae endi menungso titis Wisnu. Lising Kandha pringkesing carita. Jaman Maespati wis lumaku tebih. Ratu Maespati Prabu Hiryawadi wis murut marang Kasedan Jati. Putranira Prabu Hiryawadi akekasih Prabu Sri Arjuna Sasrabau ingkang jumeneng Nalendra. Lumereke wanci pepatihira Sri Arjuna Sasra ingkang kekasih Bambang Sumantri wis gugur. Awit lumawan tanding Ratu Ngalengka Prabu Rahwana-raja. Sagugure Patih Maespati nenggih Bambang Sumantri. Patih Kartanadi ingkang anyulihi kelungguhan patih. Nanging senadyan pepatih Maespati wis ana kang anglenggahi paramdene Sri Arjuna Sasra kedlarung anggenipun anandang kingkin awit tinilar Bambang Sumantri patihira kang dahaden tresnani. Tan ngawruhi kang bekane tanpa sangkan saneja mangka yang batari Saraswati sayekti endayani makaring saya budaya. Yayi Kartanadi ana parigawe apa kumembeng Waspanira? Aduh sinuwun. Lepat diagung pangaksama paduka Kanjeng sinuwun. Estunipun waleh-waleh menapa? Sampun sawetawis dangu kula kepengin munjuk atur ing ngarsa paduka sinuwun Sang Aprabu. Tanasanes kejawi muhung kawontenanipun raos kula ingkang tansah melang-melang kados nilar jejabang maksih abang wonten tepining dalumbang. Sinuwun setunggaling hari maleming Sukra Mancawarna kula nyupena negari Maespati kadi keblabaking toya bena sinuwun. Harithaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine sanget mboten nginten mbok bilih Maespati kerawan paduka Paman Bargawa
Jagat menika sampun kebrebegen dening kondang umandangipun Paman Bargawa. Aduh Paman, anggen kula ngupaya paduka prasasat njajah desa Milangkori ingkang mekaten mbok inggih Paman kepareng nyupet semanten anggenipun paduka tansah damel pepejah. Monggo kula boyongi manjing wonten lebeting pura negari Maespati ngayomana